Rujak nongko, rujak epo, rasa jono, dong.
Rujak rujak main lelah panik rumah sakit dok dok. Bingung golek duit ngurusi barang kejepit arep bapak rujak pahit rujak pahit panggone enak ya. Kowe bojone kuwi aku bojone iki. Mbak. Apa? Heeh. Ku jaluk jawane iki ya. Wis pokoke semakin ditambahi wayuku semakin jos. Tambah ana terus pokoke. Nah, cocok. Ayo le. Alia. Lakun jaluk di sunat nih ngomong-ngomong. Oh. Oh, dasar motor diet. Sing